maksudmu apa Mas? Mau gebrok-gebrok mobilku? Aku nang gebrok kok Mas. Aku nang gebrok ya. Aku nang Kayak gebrok lho. kuwi enek bekase lho, enek CCTV lho ya. Ayo tak buktikno. Sampeyan tak go nang Polres saiki selesai lho ya. Enek CCTV lho ya. Sampeyan nek misale aku ra enek receh, aku muni prei to Mas. Mbok kira omahku ndi? Omahku ngguri Alfamart kene lho. Aku roh. Omahku ngguri Alfamart kene. Iya, aku roh Mas. Sampeyan lagi to nang kene, makane terus aku yang ngono. Sampeyan nek aku nek tega lho ya saiki, tak go